Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge para pecinta alam lan petualang kanthi anggaran terbatas, ing Baturaden ana papan wisata sing ngumunake, yaiku Curug Barangmulya. Kalebu grojogan permata ing didelikake sing ora akeh sing ngerti. Air terjun iki ora mung ngrusak mripat karo kaendahan alame, nanging uga pilihan sing paling apik kanthi biaya mlebu sing terjangkau. Mung Rp5.000 saben wong. Keistimewaan Curug Barangmulya ora mung dumunung ing kaendahan alame. Kita entuk sambutan hangat saka warga sing jaga curug iki. Pengunjung disambut kanthi eseman lan keraman sing ndadekake pengalaman wisata dadi luwih apik. Fasilitas ing sakiwatengene Curug Barangmulya apik lan isin njaga keaslian alam. Ana papan istirahat sing nyaman lan ora ana sampah. Saengga pengunjung bisa nikmati kaendahan alam kanthi nyaman. Kelestarian tujuan iki uga dadi fokus kanthi upaya pemeliharaan lingkungan sing aktif ditindakake dening manajemen. Lelungan menyang Curug Barangmulya dadi pengalaman dhewe. Saka area parkir pengunjung bakal ngetutake dalan sing unik. Jelajah lorong saka omah sing dadi lawang mlebu menyang area curug. Pemandangan ing sadawane lelungan iki nambah daya tarik khusus. Nuwuhake rasa penasaran lan kagum marang kaendahan alam sekitar. Curug Barangmulya ing Baturaden mujudake bukti yen kaendahan alam Indonesia bisa dinikmati tanpa kudu boros. Kanthi biaya sing terjangkau, warga lokal sing ramah, fasilitas sing cukup, lan perjalanan sing unik. Tujuan wisata iki siap nampani pengunjung kanggo nikmati pesona alam sing isih resik. Matur suwun kangge para pemirsa sing sampun mirsani sekilas info Curug Barangmulya Baturaden.